Nah iki Lho ya matuk ya masa rokokan lho. lekas lho. Ora rokokan, matuk iki. Nek ora rokokan ngawane kecut. Iki ngguak pusing-pusing ing bathok. Kudu ya. Kudu Ngelinteng. Ngelinteng, lakone amat. Ora ketemu golek-golek upeng usar kono mau. Lah iya. Mbok ya ora rokokan godhong mbako. Nek ora godhong mbako apa kon godhong kuwi. Iki lak ya piye to. Sing nggo nginang e lho. Surah. Heeh, lek ya iso diudut padha-padha. Aku wis tau diweling swargi simbah. Nek udut aja nggo surah. Nggawa klaras. Kuwi Wis kobong cangkeme. kanggone mbah-mbah wedok, nggo anu iki. Oh nek nginang kuwi. Kuwi kanggo mbah wedok. Ning nek mbah wedok njaluk mbako gak ana kuwi jenenge tiga susur. Ora jajah ngono kuwi ora. Swargi simbah. Tapi aku yang gumun lho. Nek surah Nek bungkus rokok iki enek tulisane awas rokok membunuh. Membunuh. Padahal sing ora udut sing mati enom ya akeh ya. Akeh ora umum, kuwi mbahne akeh. Aku ki dikandani kowe mbok ora udut to, Pak. Wong anake dhewe tukune mah ngungkuli pakne regane. Iya ta. Oh, aku ora nyindir wong madang. Iki nyindir wong rokok. Aku pepres tele-tele tukune malah gudang garam Surya. Kene ya trimo udut klaras kobong lambene. Berarti tidak ya istilahnya bukan suatu jaminan ya, Mbak. Wong ora udut ki dawa umure ya. Dawa umure. Jatah ya. Jatahe ning kuwasa. Lah bapake dhisik gawe udut menyang sebenarnya masih waras. Alhamdulillah. Saiki wong Yakin waras. Akeh ning ora mengguk, ning ra udut akeh ning mengguk ya. Ngono kuwi. Dadi wong ki lek mikir kok aja sensitif nemen-nemen. Wah Kayak iki. selo. Wah iki temane jedut. Wong ki aja buru barang sing meden-medeni nang. Buru cengkelangan delek. Nyatane sampean dicokot kula ya kuat wae ya. Mergo apa kuwi? Ya mergo udut ya. Ora. Ora. Nek margone udut lho Tuntutan tombol. nek ra cokot udut. Iya to. Mergone nek tuntutan tombol. Wah. Wis ping pindho. Masa cek cokot meneh. Bar dicokot, wis arep mari gendhae dolanan letong. Ya ora meneh jadine. Ya wis ngono-ngono kuwi ya. Ulane ra mbok balas mbok cokot. Ulane ya tak platok tak usap-usape kono kuwi lak mari. Nyokot cokot genti ngono. Serba tak cokot ning rande untu. Robos. Robos. Ning nak kowe kecokot letong aja nyokot letong genti. Ora aman letong. Letong. Lah iya, ya ngene iki mesti diudut ya, Bang. Lah nek ora piye? Wong kelangenane kru kuwi tok. Nek aku ya gumun. Piye kuwi? Mas Andri iki udut iki akeh udut larang to, sing 234 iki. Iya. Akeh telung serotan terus diremet-remet ngono kuwi. Karo ning dudutnya nek dintake ya padha lentek ta yo ngi gede obong. Oh berarti ya anu, Bang, ora patek seneng udut. Ora. Maksudnya iki diguak karo diobong ya gur padha. Saiki ngene, Mbak, aku ada di kelingan. Membicarakan udut 234. Nah, Di Samsu itu lho. ya. Enak artinya ora kowe kira-kira? 234. Oh, kuwi 2 3 4. Wong ngitung-ngitung kelangkang. Ora kuwi. Bener 1 2 3 4. Oh iya. Turun dianu kok ora kelangkang piye? Iya nek zaman NU mbuh wong daerah Jawa Timur kono. Iya. Nak 2 iki subuh, nak 3 iki Maksudnya 2 iki 2 rakaat. heeh. Terus Daerah ning 4 iki nek 3 maghrib. heeh. Nek 4 Isya. Heeh. Lah anu zuhur karo asar. Lah ene kan gur Apa? 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat. Ya, bener kowe. Oh, iso. Ya, cerdas kowe, cerdas. Cerdas. Kuwi pemeriksaan, lungakno Lah nek pemeriksaan. 76. Nek 76 ku ya kelangkang meneh. Apa ngono? Kuwi hitung-hitungan mundur. Eh? Hitung-hitungan mundur kuwi. Oh, kowe mundur hitungane. Nek 2 3 4 lek 76 kok. Iya to. Nek 76 nek bar itu kudune 8.
Oh iya. Tapi malah 6. 66. Kuwi paling mundur lho. Kuwi ya terakhir 76. Saiki bar 75 terus 76 to. Ya munggah to. Ya wong taune wis tuwa. Lah iya. Tahun tua Apa kaya gitiran iki? Aku tinggal itu. Terus si tok, si tok. 76 rokok kok anu medun nyung nyala bar itu 75 ya 76. Tapi regane kok mundhaki. Mundak. Yo Ben tak 13.000 saiki 16.000. Iya, Iya iya. toh. Oh, kandhane kok. Hmm. Mulai kandhane wong kuwi aja udun kuwi nyerang jantung lah. Aku kurang nulis ya aku ya kok. 76. Ya iki anu ya, Mbak, ya dagelan ya maksudnya iki ya rembukan ala ora ya. Iya. Nek kanca kuwi dhisik rokokane 76. Hmm. Mergo apa produknya jarum. Ya. Lah delala kancaku ki ya non muslim. Kancaku iki senenge 76 iki karena produknya jarum. De jarum. Jarum D. Jebule ki nek artine Mbak. Artinya apa? De jarum. Nah. D demi J Yesus aku rela untuk mati. Ngono iki Bapak aku. Piye nek ngono ki? Nek kanggone aku ora tak relake mati wong aku urung tau ngerti wong udut mati. Iya ta? Wong udut mati ya disulet to. Iya bener kowe. Piye kowe iki? Sing mati ku udute apa wonge? Nek mati aku wong udut sing kok. Mati ya disulet. Wong Lah, aku ya ngerti kok. Lho iki Wong klisap udut kok kamuri ya mati. Lah ya disulet kan dibak. Ya sulit iki lho bicane piye to? Tak boleh Mbak aku. Wah, iki. Masuk. Tapi